an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. An-nubuwatu utawi iki iku mertelakake kenabian. Jadi tauhide tentang Gusti Allah wingi nika saniki kan syahadat niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Istiqoquha utawi kecetake nubuwah iku minan nabai saking lafat naba. Maknane ayil khobari tegese khobar, berita utawa kabar. Li anan nubuwata krana sak temne nubuwah iku ikhbarun aweh khobar. Aweh kabar anillahi saking Allah Subhanahu wa taala. Au minan nubuwati minan nabuwati utawa kecetak saking lafat an-nabuwah. Jadi kalimat niku kan napa duka niku isim fa'il utawa fi'il niku nek melu ulama Basrah niku kan tercetak dari masdar. Mulakno enten nazam wa kaunuhu aslan lihadzainin tuhib. Adanya masdar itu asal dari fi'il atau sifat itu adalah dipilih. Itu pendapatnya ulama Basrah. Wahya utawi an-nabuwah iku arifatu maknane luhur. Fan nabiyyu mongko utawi lafat an-nabi alal awali ing atase pendapat kang awal iku fa'ilun wazan fa'ilun bimakna fa'ilin kelawan nganggo maknane lafat fa'ilin. Li anahu karena sak temene an-nabi iku yukhbiru aweh khobar sapa an-nabi anillahi saking Allah bima kelan perkara yuha kang den wahyoaken apa ilaihi ma. Au fa'ilun utawa fa'ilun bimakna maf'ulin kelawan nganggo maknane maf'ulin ai mukhbarun tegese kang dikabari anillahi saking Allah. Ai yukhbiruhu tegese aweh khobar ing annabi sopal malaku malaikat anillahi saking Allah. Fannabuwatu mongko nubuwatu mongko utawi nubuwah iku jaizun kang menang aklan ing dalem secara akal laisat ora ana apa nubuwah iku mustahilatan kang mustahil. Wa inna waha lan sak temene Allah taala iku ba'asa ngutus sapa Allah al anbiya'a ing pira-pira nabi rahmatan krana welas lil ibadi maring pira-pira kawula. Jadi diutuse nabi itu karena rahmah. Salah siji gambarane rahmat niku wong awake dhewe niku tanpa nabi ora iso nerima langsung saking Gusti Allah. Lah wong lewat malaikat mawon awake dhewe ora kuat. Ora iso. Apa meneh kok saking Gusti Allah. Mulakno diutus nabi saking golongane awake dhewe niku termasuk bentuk rahmate Gusti Allah ning awake dhewe. Kan diceritake riyen Kanjeng Nabi mawon mirsani bentuk aslinya malaikat Jibril itu tidak mampu, artinya semaput. Jadi riyen Kanjeng Nabi niku diaturi kalian malaikat Jibril salrobaka antaroni surati al asliyah. Wahai Muhammad, mintalah kepada Tuhanmu agar bisa melihat bentuk asliku. Kemudian fa'sa'ala robbah.
Kanjeng Nabi berdoa kepada Tuhannya. Niku dikandhake fimakanin yuqalu lahu al-ajiyat. Dadi teng panggonan sing jenenge nggih punika ajiyat. Kejadian itu. Terus akhirnya Kanjeng Nabi donga teng Gusti Allah, akhirnya diangsali malaikat Jibril niku nunjukke bentuk asline ning Kanjeng Nabi. Akhirnya napa? Basan malaikat Jibril menampakkan wujud aslinya fahusya alai. Kanjeng Nabi kelenger semaput. Basan semaput. Terus malaikat Jibril balik teng bentuke menyamar menjadi bentuk manusia lagi. Tapi tetap kita katakan bahwa meskipun dengan bentuk manusia, malaikat itu tidak laki-laki, tidak perempuan. Nek ngarani malaikat iku wedok kafir. Nek ngarani malaikat iku lanang fasik. Soalnya domir-domire biasane lanang. Jadi ora sampai kafir tapi fasik. Lah teng mriku malaikat Jibril akhirnya ngrangkul Kanjeng Nabi fadhammahu Jibrilu alaihi salam basan dirangkul terus Kanjeng Nabi siuman. Akhirnya napa matur teng malaikat Jibril madzonantu annallaha khalaqa khalqan mislak. Aku ra nyangka Bril Gusti Allah gawe makhluk sing kaya awakmu. Lah, napa gumun merga jebule mbasan ngetokke bentuk asline niku kot sadal ufuk. Dadi pejajahan niku kebak kalih wujute malaikat Jibril. Jadi sak napa langit niku dikebuaki saking gedene sinten? Malaikat Jibril teng suwiwine niku netes kaya dene mutiara saking apike padange Kanjeng Nabi sampai napa semaput. Akhirnya malaikat Jibril matur teng Kanjeng Nabi innallaha khalaqa li sab'a mi'ati janah. Gusti Allah niku sita mi'ati janah. Gusti Allah niku ndadekke kula duwe sayap jumlahe 600 Kanjeng Nabi. Wa mabasastu minha illa janahain. Tapi sing kula kebaske sing jenengan pirsani wau niku tasik kalih sayap mawon. Jadi sayape malaikat Jibril loro niku sudah bisa membuat Kanjeng Nabi napa semaput saking gedene saking apike. Lah wa akhi Israfil, aku duwe sedulur padha-padha malaikat Israfil niku nggih duwe lahu situmi ati janah, yo duwe 600 sayap. Al janahul wahid. Jadi satu sayap dari sayapnya malaikat Israfil itu sama seperti 600 sayap kula. Jadi 600 sayape malaikat Jibril nek dibandingke niku nggih madani sak suwiwine malaikat Israfil. Berarti luwih gedhi malaikat Israfil. Lah tapi nek dari besare memang gede malaikat Israfil, tapi dari sisi keutamaan tetap afdolul malaikat itu adalah malaikat Jibril. Artine tak kandhake ngeten iki ben apa? Ben nek dhewe iki yo ngerti lah wong napa kok ora langsung malaikat wae sing kok nyampaike awake dhewe ra kuat. Bahkan lewat malaikat saja enggak kuat. Akhirnya Allah mengutuslah Nabi. Kenapa kok diutus? Krana rahmate Gusti Allah ning awake dhewe sehingga kita bisa mendapatkan informasi dari Allah melalui Rasulullah. Tur yo ben ora duwe pikiran nek malaikat niku padha karo sing ning YouTube nika. Nggih, kan ning YouTube nika kan enten to. Angel ngono metu ning dhuwur Ka'bah kok cuwilik ngono. Oh berarti dudu ngono lho. Nggih. Nggih, kula iki nganu soale
nate HP-ne kula niku disileh ngoten niku kalih ponakan niku jek anu CSD. Tak delok kan nak bar buka-buka apa ngoten anu enten to. Jebule buka napa? Bentuk malaikat. Waduh gawat iki. Bentuk malaikat kok goleke ning YouTube. Metune nggih kleru nggih. Pun. Jadi rahmatan lil ibad idlaisa krana ora ana iku fil akli yang dalam tetep ing dalam akal apa ma perkara yustagna kang bisa dialap cukup apa bima anhum saking ambia karena enggak ada yang bisa kita alap cukup dari mereka iki maksude pripun awake dhewe ora iso ora butuh karo nabi. Mboten saged, pasti butuh. Kenapa? Li anal akla karena sak temene akal iku layas takilu ora bisa ndeweni apa akal bimakrifatil asyai kelawan ngawruhi pira-pira perkara almunjiati kang nyelametake fil akhirati yang dalem akhirat. Karena akal kita tidak bisa mengetahui sesuatu yang menyelamatkan kita besok di akhirat. Jadi nek pengen selamat ning akhirat niku ora cukup gawe akal. Contohnya napa? Berpelukan dengan wanita itu bagaimana? Nek cara ning daerah barat kono itu mungkin kan sudah menjadi hal yang biasa. Iki betul. Sudah menjadi hal yang biasa. Bahkan nek cara luweh gayenge nek cara kono kuwi ana istilah cipika-cipiki, lak ngoten to. Nggih. Lah itu menurut akal orang sana ya bentuk menghormati dalam pertemuan itu ya seperti itu. Itu akal. Tapi yang diajarkan para nabi tidak seperti itu. Apa? Kalau ketemu nek iku semisal kita boleh salaman ya kita berjabat tangan. Lah tapi nek mungguhku kok apik ngono. Akal tetap diposisikan salah. Kenapa? Karena sebenarnya keselamatan di akhirat itu kita membutuhkan petunjuk dari Allah melalui para nabi. Dan masih banyak lagi. Tunggale ngeten. Ana hadis sing jelaske kayata sapa maca Quran niku mangke sak hurufe niku dikei ganjaran 10. Berarti nek alif lam mim niku kan alif lam karo mim niku kan dadi 30. Berarti nek sing maca alif lam mim niku entuk ganjaran 30. Tapi macane alif lam mim iku kan nggih ana piwulangan saka Kanjeng Nabi sing mestine niku saking Gusti Allah. Kok awake dhewe terus alama, ngoten. Apakah kita mendapatkan pahala? Nek mungguhku wong deknen iki wis apik wis gelem maca Quran. Ya wis ben lah, maksude ya ora kudu kok alif lam mim ngono kuwi ya ora kudu. Mesake nek ra diganjar. Ya akale dhewe kan ngoten niku. Nggih mboten. Lah ning nek digawe mungguh akale dhewe kabeh engko bubrah. Napa ndak belajar? Wong maca alama we entuk ganjaran. Napa ndak belajar? Pas ain sin qaf deknen maca ngasako. Entuk ganjaran. Lah napa ndak belajar? Akhire ora ana wong belajar, wis macane tadarusan nggon masjid wis macam-macam kae dirungokke ana kabaya asono mending nek diwaca asoe ngono barang kan malah repot iku mangke. Lah ana sing alama ngono ki ana sing nggih guyon alama ngono bareng maca Quran yo. Dadi nek awake dhewe ora seragam, ora melu aturane Gusti Allah ya
ketoke akale dhewe iki wis duwe pertimbangan, ning ujung-ujunge kuwi engko dadi bubrah. Malah rusak, pun to. Semisal malih salat. Nek salat kuwi nek sujud sikile drijine pancatno. Pancatno. Kuwi aturan. Lah, terus dadi niku nggih salat mau. Nah, salat kuwi nek sujud bathuke dipenetke, maksude andekan ngisore kuwi kok ana kapas, kuwi ya lega. Cara kok sujude dhewe kuwi ning nggon kasur sing kapuk, semisal niku ya ketok lega, aja dikambang. Terus ana wong salat ora dipancatke, ya ora tumakninah, sujude kuwi ya ngambang-ngambang. Ning peh dipeteke iki ora njur digesut-gesutke sampe bendaske lho niku malah ora entuk niku nggih. Kan enten to sing salah paham digesut-gesutke nganti iki le sujud ki piye. Nek wonge putih ya ketok wireng. Bendas. Niku salah. Lah tur meneh bokonge kudu sak dhuwure sirah. Nah, niku nek sujud. Ya manut wae. Aja kok mbok ngono kae. Kuwi niate wis apik. Aja ngono iki akal. Lah nek Kanjeng Nabi wis marai solu kamar wae tumuni wis soli. Salat kaya aku salat. Ya berarti dhewe le salat ya kon melu Kanjeng Nabi. Tapi nek munggoku tetep ganjaran. Masalahe apa? Deknen kuwi isone ya gur ngono. Dan niku lak akale dhewe nggih. Nek jajal nek diatur salat ki pokoke isone wonge piye ya wis ben. Engko lak rusak jajal. Ana sing mungkin mungkin engko ruku, ana sing karo ndangak ngene. Ana sing karo apa sujud karo ndlewosor. Ana sing ya nggih. Sujud mancal mburine barang iso-iso nggih. Nggih. Kan biyen sak cilik kan ngono kuwi to. Cilikane Pak Mukit. Lah nggih ya kudu manut aturan no. Tauhid ya ngoten. Kok peh nganu kok njur akale dhewe. Ndeknen wis syahadat ya wis ora masalah. Lha tapi deknen ngarani Gusti Allah ning dhuwur langit nggih ngopi pamane. Dinengke wis ra apa-apa ya pancen ngertine ngono. Lho nek ra ngerti kuwi sinau wae. Masa nek wetengmu ngeleh ora ana sing gelem masake awakmu, padahal awakmu butuh mangan. Duwene beras, mosok beras gitu kok arep mok kletusi. Lek ya mestine tekok to. Nggih mestine tekok karo sing ngerti. Piye to carane masak beras? Oh, beras iki wadana kendhil kek ana banyu. Sekira engko ya padha berase banyune punjuli sithik, engko godhoken. Nak banyune wis meh asat, engko kek ana apa kae jenenge? Sangan apa-apa nika. Lemek nika, engko tutup rapet, engko lak mateng dhewe. Bar ngono panganen. Kan ya ngono mestine takok. Mosok nganu apa jenenge? Nek ora ngerti iki njur diawur. Engko suwe-suwe ana kopi ora nganggo gula barang. Nganggone apa? Uyah. Diawur. Jadi logika dan naluri seseorang itu sebenarnya sudah tidak bisa membenarkan kesalahan. Yang bisa membenarkan kesalahan itu hanya satu, yaitu malas. Nggih. Mulakno Kanjeng Nabi ndonga a'udzubika minal kasal. Saya memohon perlindungan dari malas. Nggih namung niku asline. Lah nek malas kuwi janjane wis ora usah alasan. Dinggo dhewe. Jadi li'annal aqla la yastaqillu bi ma'rifatil asya'il munjiyati fil akhirat. Jadi Nabi yang mengajarkan orang-orang bisa selamat di akhirat
yang membuat orang rusak di akhirat. Orang kafir itu punya akal. Tapi kenapa mereka masuk neraka? Karena mereka tidak berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lah, berterima kasih atau bersyukur kepada Allah itu syaratnya harus iman kepada Allah dan Rasulnya. Nggih. Maka orang kafir meskipun berbuat baik kepada orang, menolong orang fakir, menolong orang yang kebakaran, dia tidak berterima kasih kepada Allah yang menciptakannya dan memberinya anugerah akal. Ngoten. Nggih. Bon. Fafi bi'satil ambiya mongko iku tetep ing dalem ngutus pira-pira nabi maslahatun utawi maslahat daruriyatun kang bangsa daruri lihajatihim krana butuhe nas utawa ibad lidzalika maring mengkono bi'satil ambiya. Wallahu mongko utahe Gusti Allah iku mutafaddilun kang aweh anugrah biha kelawan bi'satil ambiya ala ibadihi ing atase pira-pira kawulane Allah. Fahiya mongko utawi napa niku bi'satul ambiya iku safaratun perantara benal haqqi ing dalem antarane Allah kang hak taala hale maha suci al haq wa benal khalqi lan ing dalem antarane makhluk. Terus niki perlu diketahui malih bahwa nabi itu hanya ada laki-laki menurut jumhurul ulama. Jadi nopo kok nabi itu hanya lelaki? Karena di dalam Al-Qur'an ada ayat wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Dan tidak saya utus dari sebelummu wahai Muhammad kecuali laki-laki yang diberi wahyu. Jadi ini menjadi dalil bahwa Rasul itu hanya ada dari laki-laki. Dan Rasul itu hanya ada dari golongan manusia. Nek ngono kan enten ayat wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sing dikon ngibadah ning Gusti Allah kuwi kan jin karo menungsa. Lah jin kuwi isone ngibadah, isone nyembah ning Gusti Allah niku rasule sapa? Ya kita jawab manusia. Karena jin tidak ada rasulnya sendiri. Jadi rasulnya tetap sinten manusia, yaitu Nabi Muhammad. Mulakno teng ngajeng riyin nate enten cerita teng kitab niki. Niki Ja'd bin Qais Al-Muradi niku mlebu Islam, masuk Islam karena sebab mendengarkan dari jin yang muslim. Lah jin muslim itu pengikutnya Nabi Isa. Berarti zaman Nabi Isa itu sudah ada jin juga, dan jin yang mukmin pada zaman periode Nabi Isa itu rasulnya juga Nabi Isa. Artinya tetap saka golongane menungso. Nggih. Kenapa? Jadi enten sahabat namine Ja'd bin Qais niku mlebu Islam usianya sudah 100 tahun. Suatu saat Ja'd bin Qais melampah-melampah
melampah ngoten mawon lah. Tujuannya arep kaji pada masa jahiliyah. Terus kemudian famarorna biwadin min audiatil Yaman. Pas nglewati lembah teng Yaman, basan bengi ista'adna biadimil wadi, berlindung di lembah yang besar. Kan biasa toh musafir bengi nggih leren, butuh tenaga kanggo mlaku sesuk. Nah, basan wis leren kendaraane dicancang, basan malam itu tenang, berarti hadaan itu tenang, anteng. Wanama ashabi, konco-konco barengan rombongane sing arep kaji pas masa jahiliyah itu dia tidur. Tapi Ibnu Qais niku mboten tilem. Idzan hatifun mim ba'di arja'il wadi yakul. Tiba-tiba ada suara tanpa kelihatan wujudnya, niku enten swara bengi-bengi sing mireng jakdu. Niku swarane ngeten, ala ayyuhar raqbul mu'arrasu baligu. Wahai napa golongan orang-orang yang naik kuda itu, yang istirahat di malam hari, sampaikanlah ketika kalian semua sudah sampai di Hijr Ismail dan Zamzam kepada Muhammad, orang yang bernama Muhammad yang diutus, sampaikanlah dari kita penghormatan. Terus saat terusé ngisore waqulu lahu innalidini kasyiatun, dan katakanlah wahai rombongan kepada Muhammad bahwa kita golongan sing swara tanpa rupa wau itu menolong agamamu. Bidzalika ausonal masih ibnu Maryam, karena saya jin sing niku wau diwasiati oleh Isa bin Maryam. Jadi jin niku umure kan dawa. Zamane Nabi Isa melu iman Nabi Isa, ning sadurunge Nabi Isa niku munggah wonten langit, diangkat dateng langit, niku Nabi Isa wasiat teng jin niku, engko nek ana wong sing jenenge Muhammad diutus, awakmu nulunga agamane, meloko agamane. Lah niku titip le ngomong niku teng Kanjeng Nabi, titip pesen ning nggon Jakdu Benu Qais. Akhire Jakdu niku tekan Mekah, tekan Hatim, tekan Hijr Ismail niku napa nyampeke teng Kanjeng Nabi. Yo Islam Jakdu niku, sebab Islame mergo jin. Artine napa? Niki nuduhke bahwa jin manusia itu nabi rasulnya itu bukan dari golongan kecuali dari manusia. Ngoten lho. Iki ora usah mikir nek jin ki ngajine piye ya ngono. Apa ya ana nabi jin, ora usah. Wis pokoke nabine ya Nabi Muhammad. Nah, ngoten nggih. Lah nek nabine Nabi Muhammad, jin Nabi Muhammad niku ya ngandani. Wong jin niku ya nyok sing nakal. Nek pengen kowe ora dinakali jin, sadurunge turu maca ayat kursi. Jin ki ya ngerti kuwi. Ya ngerti nek wong kuwi ayat maca ayat kursi aku ora iso ganggu. Ya ngerti. Ngoten lho. Ana jenengan nek diancam arti santet wong macane ayat kursi. Nggih. Terus ketahuilah bahwa Jibril huwa alladzi yang zilu bil wahyi alal anbiya fi aksaril auqat. Kebanyakan waktu yang memberi wahyu kepada para nabi itu adalah malaikat Jibril. Meskipun dalam sebagian masa yo ora malaikat Jibril tok. Ngoten lho. Qad yang zilu ghairuhu. Terkadang selain malaikat Jibril itu juga bisa menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ana kalane wahyu itu lewat perantara malaikat atau bisamai kalamil lahil azali, atau Gusti Allah mirengke langsung ning para rasul. Kadosta teng Quran dikandhake wa kallama Allahu Musa
taklima. Niku tanpa perantara. Nggih. Nabi Muhammad ningali Allah nalikane mi'raj tanpa perantara, wong malaikat Jibril niku wis misah. Nggih to? Karena apa? Begitu sampai mustawa malaikat Jibril sanjang lautakot damtu sibron. Andaikan kula mumpun Kanjeng Nabi kula lamun saged nderekke sak menten tok. Andaikan kula maju sak kilan mawon, kobong kula mumpun bar. Kita di antara kita punya kedudukan. Saya punya derajat, jenengan punya derajat. Tapi saya hanya mampu sampai di sini. Andaikan saya maju satu jengkal saja, saya akan terbakar. Tapi Kanjeng Nabi ijik bablas. Dan itu berarti nunjukke dhuwur sekali derajate Kanjeng Nabi. Lho niku saged napa niku bisa mai kala millahil azali utawa lewat ngimpi. Mergo ru'yatul anbiya niku hak, ngimpine para nabi niku bener. Itu juga tidak melalui malaikat Jibril. Nabi Ibrahim ngimpi kon bleh putrane niku kan ngimpi. Bahasan kedua ngimpi malih, ketiga ngimpi malih. Niku. Jadi ada kalanya malaikatnya itu juga tidak malaikat Jibril. Seperti nalikane Kanjeng Nabi niku dipun turuni surat Al-Fatihah dan kedua surat dari akhir surat Al-Baqarah. Niku dipun riwayatke bainama Jibrilu qaidun indan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Jibril itu duduk di sisi Rasulullah, sami'a nakidon min fauqihi, kemudian malaikat Jibril atau Rasulullah itu mendengarkan nakid. Nakid niku nek Imam Nawawi jelaske swara mbukae lawang. Jadi kaya swara lawang buka krek ngoten niku to. Ning arah suara itu datangnya dari langit. Nggih. Farofa'arok sahu, kemudian Rasulullah dan atau malaikat Jibril mengangkat kepalanya. Terus bardanga niku matur hadza babun minas sama futihal yaum lam yuftah qattu ilal yaum. Pintu langit ini suara pintu dari langit, dan pintu langit itu adalah pintu yang tidak pernah terbuka kecuali hari ini. Nggih, kecuali hari ini. Panazala minhu malakun. Terus bar lawange mengo niku ana malaikat mandhap saking langit. Akhire faqala hadza malakun nazala ilal ardi lam yangzil qattu ilal yaum. Malaikat ini tidak pernah turun ke bumi kecuali hari ini. Nggih. Pasal lama waqala absyiru binuraini. Malaikat itu akhirnya uluk salam dateng Kanjeng Nabi. Terus malaikat niku matur absyir binuraini. Berbahagialah wahai Muhammad dengan dua nur. Napa? Au tahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablaka. Yang mana kamu diberi kedua nur itu dan tidak ada nabi sebelummu yang menerima kedua nur ini, kedua nur itu. Sing siji Fatihatil kitabi wa khawatimi suratil Baqarah. Sing siji surat Al-Fatihah, sing sijine pungkasane surat Al-Baqarah. Mulane siji biasane nek tahlilan niku ana Fatihah, terus disusul alif lam mim. Ning bar alif lam mim biasane ana wacan lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Sak teruse niku akhir dari surat Al-Baqarah. Lan taqra'a bi harfin min huma illa a'taitahu. Kamu tidak membaca dari salah satu dari napa? Dua ayat itu kecuali engkau akan diberi. Biharfin min huma maksudnya ya salah siji saka ayat niku. Soalnya nek
biharfin dimaknani pokoknya satu huruf, engko terus muni alif. Lah alif sing ndi? Bak sing ndi? Maksude ya niku. Ila atoy tahu. Nggih. Lah, ayat ini menunjukkan nggih. Wa fihi bayanu anal malaikata rusulan ilal anbiya'i ghaira Jibril. Jadi ulama menafsiri hadis ini menjelaskan bahwa ada golongan dari malaikat yang diutus kepada para nabi menyampaikan wahyu untuk para nabi selain malaikat Jibril. Dan ini juga menetapkan bahwa di langit itu ada beberapa pintu. Dan langit itu pintunya bisa terbuka, bisa ditutup. Dan bahwasanya sebagian malaikat itu ada yang tidak turun ke bumi, kecuali karena beberapa perkara yang besar. Salah sijining kei kabar gembira. Di langit sing wong napa ning dhuwur niku ana pira-pira lawang. Hadise kathah diantarane Kanjeng Nabi pas Mi'raj niku nggih kon bukake lawang. Nggih. Soale nek ora ngerti ngeten iki, engko kadang-kadang lho malaikat yang menyampaikan wahyu hanya malaikat Jibril saja. Malah kula nate ditangleti lare kuliah niku. Malaikat Jibril itu sekarang nganggur ya, Pak ya. Lah napa to kok nganggur? Lah kan tugasnya menyampaikan wahyu. Lah sakniki napa? Lah padahal tugas malaikat Jibril itu kan tidak hanya menyampaikan wahyu, di antarane al-muwakkal birrih. Malaikat yang dipasrai angin itu juga malaikat Jibril. Malaikat yang dipasrai sok benteng buri ana timbangan itu juga salah satunya malaikat Jibril. Kok iso muni nganggur? Oh, berarti tidak hanya menyampaikan wahyu saja ya? Iya, mulakno ngaji yo. Mulakno ngaji yo. Ben ngerti ngoten. Bon, niki mungkin enten pertanyaan, sak menten riyen. Engko peh apa? Kula muni ora malaikat Jibril tok dianggap sesat. padahal mergo ora tau krungu. Jadi salah satunya turunnya apa? Al-Fatihah. Ya memang di situ ada malaikat Jibril, tapi sing enggak kabar niku malaikat yang enggak pernah turun yang ke bumi kecuali itu. Di malaikat itu kan memang napa aksaruhum fis sama. Jadi kata-kata ini ku ning langit, ghaliban. Ora ana sakilan ning langit niku kecuali ada malaikat yang rukuk, yang sujud. Enak sing ngomong 4 jari. Niku ada malaikat yang rukuk dan sujud. Tapi juga ada malaikat yang di bumi. Tapi kathah sing teng langit. Malaikat. Al-farqu tawi perbedaan bainal ambiya'in dalam antarane pira-pira nabi wa rusuli lan pira-pira utusan. Iklam weruh sira anan nabiya sak temene nabi wa rasulah lan rasul iku yastarikani sekuton karone fil wahyi ing dalem wahyu. Pakulun mongko utawi saben suci saking ambiya wa rusul iku kot auha temen paring wahyu sapa Allahu Gusti Allah ilaihi maring kulin bisyar'in kelawan syariat yakmalu kang ngamal sapa kulun bihi kelawan syar'in litabelighi krana arahe nyampeaken kulun linnasi maring sar nanungsa gaira anar rasulah mung wae sak temene rasul iku yakti teka sapa rasul binaskhi ba'di syar'in kelawan nyalin sebagiane syariat iman binaskhi ba'di syar'iman kelawan nasah utawa nyalini sebagian syariate nabi qoblau kang ing dalem sadurunge rasul
Obisar'in utawa kelawan syariat jadi din kang anyar. Jadi nek nabi niku padha-padha dikai wahyu saking Gusti Allah. Bahkan pada satu periode itu bisa ada 1000 nabi itu bisa. Oke, bisa ada 1000 nabi. Bahkan Nabi Dawud dan Nabi sinten Musa itu kan Ibrahim itu satu periode, Nabi Harun, Nabi Musa niku satu periode nggih. Ku dikai wahyu saking Gusti Allah. Padha ning nek napa Rasul, nek sing Rasul nggih. Niku ada kalanya hukumnya yang dahulu itu disalin. Kados to riyen nikah itu enggak hanya 4 tanpa batas. Tapi bahasan Kanjeng Nabi saiki dibatasi 4. Niku kan berarti menyalin. Utawa syariat yang baru. Karena para nabi dulu salatnya mboten 5 waktu. Enek sing dhuwur tok, ana sing asar tok, ana sing maghrib tok, ana sing isya tok, ana sing subuh tok. Pas zaman kita niku ada 5 waktu niku. Karena ora syariat baru ya mungkin nabi itu gur diperintah nganu tok. Sampaikanlah syariat Nabi Musa. Nah, berarti kan padha, maksudnya kula kandhake padha. Niku mboten rasul, tapi nabi. Jadi yang tidak turun sesuatu yang baru, tapi hanya disuruh mengamalkan syariat Rasul sebelumnya, itu maka nabi. Nek napa dikai syariat sing anyar utawa nasah sebagian hukum sebelumnya itu maka rasul. Nasah niku nggih kathah. Nasah niku sing dinasah kathah. Qad warada an adatal anbiya mi'atun wa arba'atun wa isruna. Ana wurud niku 100 pira-pira mi'atun wa arba'atun wa isruna. Berarti 124.000 nabi niku jumlahe enek 124.000. Fihim salasu mi'atin wa salasata asyara rasulah. Di antara 124 ada 313. Jadi salasu mi'ah ini kan 300. Salasata asyara niku 13. Itu menjadi rasul. Niki didalke hadise kalih Imam Ibnu Hibban wasohahahu dan disohehkan oleh Imam Ibnu Hibban 124.000 sing 313 niku rasul. Jadi rasule 313. Awal para nabi sinten? Nabi Adam dan akhirnya itu Nabi Muhammad. Lah pilihane nabi niku siji Nabi Muhammad, nomor loro Ibrahim, nomor 3 Musa, nomor 4 Isa, terus Nabi Nuh. Iku napa nomor sijine Nabi Muhammad, Ibrahim, terus sinten Musa, Isa, terus Nuh. Niku gangsal. Mulakno niki biasane disebut ulul azmi. Nek teng nandome gini kok Muhammadun Ibrahimu Musa kalimuhu. Niku. Siji Muhammad, terus Ibrahim, terus Musa disebut kalimuhu. Terus napa Faisa fanuhun hum
ulul azmi fa'lami niku enten nadoman ngoten niku nggih. Niku ulul azmi. Adapun hadis la tukhayyiru bainal anbiya kan teng kitab Bukhari enten hadis aja pripun nggih ngarane. Nganggep sing ngutamak-ngutamake aja banding-bandingke antar para nabi. Maksudnya kita yang tidak boleh itu membandingkan tapi dengan pendapat kita. Maksudnya maknane hadis niku la tadkhulu fit tafdil bi araikum. Jangan masuk ke dalam mengutamakan di antara para nabi itu dengan pendapat kalian. Contohnya ngene, nek logikane kan kata to saiki wong nggo logika niku. Kowe nek jaro kudune malah rene sik ora rono. Nate mireng ngaten iki mboten. Kudune kowe rene sik. Wong iki pernae mbahne kok. Pernae wong tuwane. Niku kan pendapat to niku. Lah nek diatur ngono, kudune kowe nek selawat kuwi ning Nabi Adam sik. Lah piye? Kuwi mbahne. Kuwi pok-pokane manungsa. Nggih, ngono kadang-kadang iki ning lali karo hadis Anas sayyidu waladi Adam. Terus sak teruse niku hadis-hadis sing iku ora ana kaitane karo kuwi blok. Lah niku kadang-kadang pendapat niku nyok ngono kuwi. Lah nek diatur ngono kan nek dhewe malah yang paling utama seharusnya Adam kuwi pok-poke manungsa. Lah iki akal to lho. Aide jangan masuk ke situ tapi dengan pendapat kita. Tapi apa? Kalau li ana tafdil bainal anbiya birra'yi la yajuz. Karena mengutamakan antar para nabi dengan pendapat kita enggak boleh. Innamat tafdilu bil wahyi. Tapi tahdil mengutamakan para nabi itu kita mendapat wahyu. Faman akhbarahu ta'ala annahum afdalu min ghairihi minal anbiya fahumul afdalun. Kalau Allah sudah mengatakan itu paling utama, yo itu yang utama. Ini kan bukan dari pendapat kita. Memang Gusti Allah ngutamake kok. Yo mboten masalah wong teng Quran yo dijelaske. Nggih, dadi teng Quran yo dijelaske. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Jadi Gusti Allah niku ngutuske apa milih antarane malaikat pira-pira rusul dan antara manusia. Terus wis enten malih ngenjing. Jadi mengutamakan itu tidak boleh dengan pendapat kita nggih. Lah kae iki pernae wong tuane yo tetep ae dhewe kan ziarah kan yang kita kan tabarukan. Nek niate tabarukan yo ning wali no. Kan ora mesti to wali iki bapake wali. Mboten mesti. Mboten mesti wali niku bapake wali, dereng mesti. Kalau tabarukan padahal anjurannya kan yuk ninggon wong saleh, wong anu ngoten niku. Ampun sak menten den wa alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa